Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu nih. Pundi? Teh, kamu nih. Tereng. Supaya niki napa niku? Niki mah dari napa-napa. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, monggo kong niki enten sing nyuwun riwayat pengen niki kok. Ngene mawon sing anu saged rada-rada iso. Nggih. Nggih, niku bakal tak bel bolak-balik gak diangkat. Mantau niku. Lah ngene iku kalau bel bolak-balik gak diangkat ayo mrene Kang. Lah niku. Nginceng. Nggih. Ya wis pene. Kincing mau. Nggih. Mau kincing tapi kirang Nggih kalau bel bolak-balik niki mengke salah ngetar-ngetarke Jumat berkah teh. Jadi kan Lah nggih niku. muga-muga barokah sekabehane. Yo radione yo berkah, Amin. warunge yo berkah es teh. Amin. Ngoten. Amin. Amin barokah nggih, Om. Amin. Monggo kael napa pengen? Bengene Pengene. lakune Mbak Gaul Mbak Ada ya aku belajar nawa iso Kang. Mrene tak bolak-balik berdering. Lah nggih. Aku mereka pas sawah ini mau ngeterke cewek. Langge kula semarang kok sampe gendong cewek. Lah kene iku cewekmu luwe ngetan ulun. Pasti ada nikan. Ngapunten nggih, pemujul niki digentos pengene niki nggih. Baik kareng saged niki. Iki nekat tak bengene men lakune Mbak Gaul lho. Lah nggih. Asik. Jare Pak Jos nggak penak ya pun piye Pak Jos iki pun. Gak milih kabeh, bare Pak Jos milih kabeh. Nek aku gak milih kabeh wis Pak Sawah Kang Sawah. Kan pengen ya wis lihakno kok rene kan. Larane nang ati lantang isi rasa isun wis duwe wong wadon liya hang dadi kembange ati sunjeng dira balik maning nang pelukan riko sampai selawase sampai nangis sagete walasun kegawaane bemi riko sabar ring ati Yuk Bunda Panca. Selamat siang nggih. Matur nuwun gabungane dari kawasan mana ini Bunda? Yuk Mbah Hada ditenggo Mbah Kong niki lho. ayo ndang mrene gak bolak-balik ra diangkat lamono urip jonjare nono artine sun bisa ngadepi nglakoni paran anane masya rika mung siji kembang bisa gawe iso nangis deretesan
tidak jarang ora diangkat. Lah jarane mboten enten ya mboten diangkat. Ang pengen yo wis lale kena yo wis ilang eno larane no ati lantang isi rasa isun betu we wong baton liya hang dadi kembang sun sing kira balik maning nang pelukan rika sampai selawase sampai nangis gete wasun kegawa angin rika sabar ring ati Kang sabar lo Kang Sawan. Sabar terus lawang dipamer-pameri ngalor ngidul ngetan mulane iki lho piye to iki. Ternyata yang wis oleh gandolane ati wong liya jere. ngono Ya ngalah. Sik lamun urip sanjare dono artine sun bisa ngadepi nglakoni paran anane masya rika mung siji kembang kang bisa gawe isun nangis deretesan ana ring mata lamun urip sanjare nono artine sun bisa ngadepi lakoni paran anane masya rika mung bisa gawe isun nangis deretesan ana ring mata Riko bisa gawe isun nangis deretesan mata. Ya iki mau teneng pengene persembahan dari Mentari gitu lur. Muga-muga cemeng kopine. Dilanjut napa niki? jajal lagu sing ora wati iso belajar kebuse boro Kepuse. mambengi sewengi melek Malehan kok. nggih tengah grahan nggone putune operasi Kenapa anu lahiran? operasi mboten kanker jinak Bisa. nggih sengelengan Mateso gorene cakman ajur. Mateso ugi cakman kawasan pundi cakman. Monggo katuran pinarak dateng Mentari. Niki kawasan Sukamukti cakman. ngalia Kan sapa sing siaran? turung Duh. acat kepuse borok hang tau riko takoni turung garing cemes nong batin saiki arep riko anyari maning serta riko nyandang loro riko teko arep baleni serta putul hang riko putih nyirik-nyirik arep buka welas iki
Wilujeng Sugori. Sehat ma. Walasun temenanan Sapuh riko gawe mamangan Walasun temenanan Mentolo riko tinggalaken Ono kudu dinggo kandolan Setawis oleh gantine Isun riko selekaken. Enak ya. Ono kudu dinggo kandolan serta wis oleh gandine isun riko tinggalaken Sakno. Yuh. Certo riko nandang loro riko teko arep baleni certo utul wong ang riko kopi nyirik-nyirik arep buka welas iki Mentolo riko tinggalaken Ono butuhe dinggo kandolan serta wis oleh gantine isun riko serekaken Ono butuhe dinggo kandolan serta wis oleh gantine isun riko tinggalaken Oke, yang belakang. Iku lagu judulnya Kencing Manis Tah Bunder ini Kang Sawal. Enggak kadang kepo seporo gak garing-garing Kang Sawal. ngerti ya. Ngerti ya. Yo, kong Mbah Sarmito, udah kan Bah? Udah kan ujuk mau. Lagi niku, temu di. Udah tepung sawah, mari tepung sawah ngedan rono. Abah Sarmito niki nggih. Oh kirangan ora ro. Abah Sarmito niki inceng-inceng ya. Niki mengke diunggahne YouTube oleh ora iki? Ki hangsal mawon to, Kong. Boleh. Kula malah
malah matur nuwun. Oh, terkenal nang YouTuber. Lah, YouTuber nggih. Nek saged kula nggih diuruki, diajari lho kok. Tapi mengke niku tek kula niku sampean dheweke. Didheweke marek didheweke terus ganti Mbak Gaul. Dadi mungkin nek munggah teng YouTube mboten terlalu panjang maksudnya. Jadone wae di break riyen. Ya marek niku di break malih. Oh, ngoten. Manten kula di break terus Mbak Gaul. Nggih. Nggih, saniki kaya apa to isu-isu teko kene jerone welas kene Mbak Gaul. Lah nggih jerone welas. Nek mboten jerone welas. Ya empuk gak ngerti jerone kedung gak enak saiki. Cek iso dijajaki ya. Sing ngendi kok? Tapi tunggake malih. Gitu. Pak kita malah apa sebetulnya aku rapati genah ngoten. Jerune welas. Sing ketane sinten? Sing rotok nganu rotok merok sithik. Catur. Sana satu juta. Mbak niku, Mbak Fitri. Fitri. Dan oleh keringat dari Mbak Ada. Ya nggih to, Kom, olahraga nggih. Apa Sarminto? Kula pesenan kula sampun angsal napa dereng, Mbak? Suruh merah. Ampak neng stasiun lengo wangi kotore biru riko kapak awak isun agar bemi sing bisa turu Ayo dikampak Pak Yanto. sawah tegas sunting kali talang wangan sunileni kelendia kasun diwelasi sun janjani raino bengi Nggih niki lho telur barane darene Pak Yanto. loh bakal kok gitro-gitro nang jopo joget ya ben keringetan bakal Oh, Mbak Gaul gitru-gitru. ya aku nang jopo kuwi Saman masa boten kudu gitru-gitru kali ke atas, Mbak Gaul. Ayo Pak Yanto. Hai sarung, hai kopiah, saman ngopi mriki Pak Yanto. Ibarat iso ngumpamano jerune welas dunyang riko ati mula sing keneng diungkiri welas hang suci mula angel diilangi Iya, Mbak Citra. ampak-ampake stasiun lengo wangi kotore biru riko kapak awak isun agar bemi sing bisa turu sawah tegas sunting kali talang wangan
Hai Mama Citra. Yo ma, hai Citra ma. Ini mamanya Mama Citra tadi. Mana darat bisa ngumpamakno jerune welas sunyang riko Sugeng rawuh kang kelana ngantri dulu budayakan ngantri Mangga dilanjut Mama. tapi loro lagu-lagu lawas sing ben rada gidro Mbak Gaul gitu Sing penting sehat. guyon lho Kang Gitu. Demi Kancane Demi. nggih enggak sewengi ra turu Nono Tubuh wis budal mulai. niku. Kami sing kerasa rika Kami sing rumangsa rika kakang Raina bengi sun pikiraken Perandane sing tau mereken Bintang isun tipi loro sing kuat isun nyangga mumpung emak apa ngake ono nawi ono dudu Amerika Yo Mama Citra. Wes kangen ini berang-berang alhamdulillah barokah tenan iki dina Jumat iki. Amin amin amin. Pak diaspora bangun barang teko kene. Umpama salah parang salahe kalaupun parang lupu
gereng-gerengaken. Ayo. Ziu. Muncul sedikit nggih, Kang? Monggo. Zaman muncul ke pakai teng YouTube metu zaman niku. Lagi kula tak muncul sedikit mawon, Kang. Sing suwi gak apa-apa ben didelok wong YouTuber. Anda saya sapa kemainnya ini. Tapi aslinya ya tambah semuanya ya, Kang. No woman. Iya. Timbang isun dipiloro. Iki lho mentari dulu. Sing kuat isun nyangga. Mumpung emak apa kake ono. Nawinono duduh Amerika. Insya Allah, Kang. Ngono. Oke. Tiang kae lho muga-muga jodohane kula. Alhamdulillah. Iya. Umpama salah parang jalae kaluput parang lupute karya disepelekaken sampai awak gereng-gerengaken timbang isun dipiloro sing kuat isun nyangga mumpung emak apa kake ono nawinono jodoh Amerika. Iya. Iya. Dalam bahasa sore Kang Arman. Iki YouTuber munggah iki kok, benda mentare iku nak munggah kok. Tapi tak kon break tak tuh. Apa tak paket di break. Nggih. Dalam Mama Citra. Hai Kang Arman. Hai juga Kang Arman. Oke dulur kapiloro gede pamungkase bahakase. Empun niki nggih matur nuwun. Anak lupute sepurane sing kathah. Soale kula nggih ngapunten nggih. Selak ngrewangi Jumat berkah. Amin amin. Muga-muga barokahi, ST2 yo barokahi, radione yo barokahi, warung mentari tambah barokahi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saman break niku. Pun. Nggih.